besok aku jadwalnya di RS Madiun. Untuk praktek mandiri besok jam 9 sampai jam 12 siang. Ayo ngopi yo. Ngopi ning ndi? Asawi iso pra wi. Mau enggak ngopi? Neng di. Ning ndi? Mbuh aku ora Jawa kok. Tongkrongan anak muda. Neng warung ayu ah. Iki lho delok kontenmu iso aku malah bubar. Delok konten di. Jadi tak asalmu koyo aku sok band jadi. Lah iya. Lah terus cerminan wong nek wis rapi ngono kuwi. Rasane jajal awar bedino nggih, weng kok awar bedino. Tak teka kok gulune. Awake dhewe iki pangeran yang terpenjara ya Wan wis ya. Kandhane. Wis nek rapi gerak sati ngene lho nek gerak sati rapi. Ora weng kok wis. Weng kok wis ro. Nek ndek kayak gombal kateng telecek ngono ndasmu kelas deloken. Angger video lama kayak muncul ning beranda wis bar Wan. Lah ya padha wong kingkek iki lho. Aku wis gawe konten to. Aku ngomong kok pinter nyapu ya aku tahu kerja ning mall langsung nesu padune kelingan kae to. Iya malah ngamuk. Apa? Berarti anu informane Cynthia. Wong aku Man. Yo ngono wi to Gi. Man, aku lirik lagu diganti lho, Wan. Tresnoku koyo bonsai anting anggi. Tapi jelalah ngono kaya video-video lama kaya muncul pas iki nyekrol ning aku gumun ya nan. Padha Wan. Aku arep install TikTok. Ora aku tok berarti Anggi barang ngono kuwi kok. Ya apa? Ora aku tok Anggi barang ngono berarti. Ini kowe kok iso. Walah nurun aku. Yos enggak apa-apa. Mas Tiaki mekek iki calon-calon kali. Ada telat kok. Warune yuk rawuh bleset terus. Iya ta dok ki ning ndi arepe dok? Wis padha adus bro ah? Bro. Kilo bar ngamuk. Bar ngamuk terus adus. Adus hanya untuk orang-orang kotor. Makasih Pak Nopo. Bar ngamuk terus adus. Iki padha iki nek kelingan lagune. Lagune apa? Tak Gema. Nah, iki nek lagu Tak Gema teni ki ngamuk. Edit kuwi kok trending kok. Oh, padha story Pak. Padha. Yo, nek lagune Tak Gema teni ki nesu lho hubungane lho. Korone. Padahal yo ora nyampo to. Apa tuh arti sebuah lagu? Lah gue edit kuwi karo foto mukae kok. Wah, tak gedeng aku. Long weekend gak dolan ndi? Prai terus sak dolan. Hah? Nyapa ngenteni long weekend? Uang pengangguran. Itu nanti ayu no. Itu nyanyi dak. Awur. Nyanyi. Nggak mau aku. Nggak mau lagu itu. Enggak mau ya wis. Jenang. Aku gak seneng jenang Mas aku. Nek sore ini makan jenang lemes aku tetep seneng sego bebek. Yo, Wingi nek sing komen gua aku nek karawane omong kecut len. Ndek iki lho mah tukaran gede. Apa? Aku live YouTube iki terus ana sing gawe jenenge Cynthia Arga iki terus komen. Mas Iwan kenapa dulu apa ninggalin aku nggak berani bilang sayang lebih malah padu. Dah kena tinang nang blas kalau malah padu kalau malah. Bajingan ngomong tapi iki wedi. Iki kan aku live TikTok kan biyen buka Cynthia kuwi. Lah terus bar ngono apa anek sing nggih akune terus metu ta iki wedi ndelik-ndelik. Sampai wani silet aku ya ngono to aku ya ngene. Mbak Cynthia aku mau ambil sandal yang katanya kecer nggonmu aku ya ngono ayo nah. Sampai live wis.
Le sampai live wis bar lho cik setengah jam cik waduh terus sampai jublek aku kan. Lah wedi lho rawani lho nek Sandale Cynthia. pas ini kono. Sandal apa ora? Enak. Tapi paling nggo cetek geni mbokane paling gadang jenang. Jadi sepatu barang. Aku sepatonan aku nek dolan-dolan. Padahal dia iki tak kira ki guyon lho wong komen nggih jenenge kuwi. Lah kok tower semalah manas ya akhirnya nesu tenan malah. Lah kan tak tekoki ngene. Kamu pernah ditembak, Kak? Mas Iwan menurutmu ada perasaan di kamu enggak? Ora ditowek rak towek kok disewauri dluwinding ngono yo nan. Batinku wis wong biang-biang dijarak kae malah mundak nesu ae. Anggi enek tunggale Anggi yo ngono kuwi bae. Lah iki terus yo gambaranmu sok ben wis rapi. Gak aku tok. Tapi ki sing ngunyo aku tok. Sok ben Kuwi jere wong ngunyo iki. sok ben nek Anggi wis rapi terus hamil mesti ngono kuwi hawane ngamuk ning Andik terus. Pola sak pola salah. Kuwi, Iya wis toh. diamuk kuwi terus penting. Drek-drek ya kuwi. Ya wis tak adus sik yo, engko nek pengen ngopi mbek ae. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maya Reni Maya. Ning ndi? Aku Reni. Anjel jamur. Aku jam 4 ya live kok. Pak Nova, thank you. Thank you Kak Nopal. Banyak orang terus anak mandeke Pak Tapi Nopal. gak tau oleh lah aku iso ora Pak Nova korine langsung dikeken nggih aku ngono. Jadi merempet aku. Iya Ica mah harus jadi princess ya. Jadi nabi boy. Yang belum absen laporan toh teman-teman. Pak Nopal. Polo Pak Nopal, teman-teman. Beroleh rezeki akeh kita langsung bagi Polo ke teman-teman teman-teman dan kita kok. Polo Pak Nopal teman-teman. Tak cangking gengget rata tak ngetroporat jadi malahan. Apa? Dan coret wow. Cewek kayak jamur. Kowe gak tau kayak jamur iku to ya? Apa? Aku gak seneng. Loro dulu kok. OPD tak wae kok. Tapi kabeh tak wae nenek. Nenek. Wes nyawer ngono. Karena aku nyawari nyapo.